ora urung kowe metu saka kandangmu Werkudara. Kowe aja gembelo sirahmu aja ngendel-ngendelke. Nadyanto kowe wis bisa mateni senopati prajurit Ngastina pirang-pirang. Nen kowe adu arep karo Prabu Gajaksa ora bakal ana menange. Janji ora eling tak kedhepake. Kokop getihmu ora mutar derajat apa? Yung hambrangan kati karunaning kaswase ning marga memalat kong risang gontok Wastrat moco leng-leng lalu hangulati Surya mangrang sang waya wadala Iwang Suksma dililuwih muga paring pepayung pring panjenenganing ingsun. Garwaku sing ndak tresnani Gendari. Bojoku sing ayu dhewe Ndari. Kawon wonten timbalan ingkang ngadhawuh Kakang Adipati Destarata. Saka Gajah Hoya aku merintah kelawan kowe supaya nuntun lakune Destarata. Mergo aku nandhang Caca Nitra, aku nandhang Calahina. Aku tuntunan supaya teka ana madyaning Tegal Kurusetra melu nekseni gumlare perang Bratayuda. Iki tekan ngendi Ndari? Nun inggih Kakang Adipati. Atur weninga bilih samangke paduka sampun mapan wonten madyaning Tegal Kurusetra ajanging perang Bratayuda Kakang. Wis tekan ning Tegal Kurusetra kasinggihan. Sing tak epi-epi, sing tak anti-anti aku mung kepengin ketemu karo adimu Plasa Jenar sing ganteng dhewe ya kuwi Patih Sengkuni. Sengkuni golek ana mara gagil temokno karo Destarata. Waduh Kakang Dipati. Katur weninga bilih ingkang rayipun Harya Suman samangke sampun ngadhep wonten ngarsa paduka Kakang Adipati Destarata. Lah dalah. Kawula nuwun sewu Kakang Adipati Destarata. Kalilan ingkang rayipun Harya Suman ngaturaken sembah pangabekti mawan tuwan-tuwa kunjuk. Patih Sengkuni wonten dawuh. Perkara bage binage ketemu mburi. Ayo saiki kowe petung karo aku. Nun inggih badhe paring dawuh menapa Kakang? Kabar sing nyebar warta kang rata jare Bratayuda wis dadi bener. Inggih kasinggihan sakmangke sampun dungkap dinten ingkang kaping 16. Kabare Kanjeng Rama Takandha Sang Mahatma Bisma wis seda sampun gugur ing dinten kaping 11. Kabare meneh ya kuwi anakku Panenggak Sidursasana ya wis mati. Sampun pejah dipun sirnakaken dening Werkudara. Ratu Ngawangga, Karna Basusena, Resi Durna kabare wis gugur. Sampun.
Narendra Mandaraka Prabu Salya ya wis seda. Sampun. Ing atase wis akeh senopati sing gugurna madyaning Bratayuda, Pek Patih Sengkuni isih urip. Dalem. Ing atase akeh senopati sing gugurna madyaning Bratayuda, Pek Patih Sengkuni isih urip. Nggih, taksih gesang. Kok iso isih urip? Merga KTP kula seumur hidup. Mila ngapunten kula mboten pejah Kakang Adipati. Aja dlawanan. Bratayuda murup makantar-kantarmu bal-bal kaya mengkene iki merga saka ndok racun. Kowe sing racun dumadining Bratayuda sacemah Pandhawa Kurawa bantah drebak munggah Pancabakar. Sengkuni. Apa kowe ra kelingan lelakon sing wis kawuri nalika semana gandeng aku ki Caca Netra aku ki wuta. Anakku sing cacahe 100 ndak pasrahke marang kowe supaya nduk gulawentah sing kanthi becik, nduk tuntun marang kautaman, becik ing tumindak lan apik ing kelakuan. Ning nyatane piye marang nduk surung marang jurang kanistan duwe rasa iri dengki jael metakil dawen panasten meri pambegan lawan dulure dhewe sing jenenge para Pandhawa. Satemah ripalungguhan iki Bratayuda dadi ya merga saka pokapakartine Patih Sengkuni. Kowe tak kandhani ya Suman, gatekno kupingmu. Ning donya iki ana hukum sing cacahe 4. Siji ya kuwi hukum kodrat angka 2, hukum adat angka 3, hukum negara. Ewadene ingkang pungkasan hukum karma utawa hukum dharma. Hukum kodrat kuwi bisa diwiradati jam 12 awan kowe metu saka omah bakale kepanasan srengenge. Ning yen kowe gelem nganggo caping utawa nganggo payung ora bakal kepanasan. Kuwi tegese hukum kodrat. Angka 2 ya kuwi hukum adat. Upamane ana salah sawijining desa nganakake upacara merti dusun minangka tandha syukur marang purbane Hyang Agung kanthi wujude sesaji ingkang awujud ingkung kebo. Gandeng kebo larang regane ndelalah para tani padha paceklik uripe. Mula kuwi bisa diwiradati ora kudu ingkung kebo tenan ning tuntut gedang kae diwenehi sikil saka pring lan sungu saka pring. Wis muni kebo danyange wis ora protes. Angka 3 ya kuwi hukum negara. Saya-saya hukum negara Ngastina. Yen ndak katekake Ngastina ki hukume hukum lading. Lading yen munggah kethul yen mudhun landhep. Nadyan to mapan ana dhuwur duwe dosa, duwe keluputan wani ngrogoti bondo negara, wani nyolong bandane kawula. Nanging gandeng hukum yen munggah ibarate lading ki kethul ora bakal bisa kejamah hukum. Ning kosok baline lading ki yen mudhun landhep tegese hukum menyembelih lan gawe rekasane kabeh wong cilik. Wis wong cilik omahe ndelik lingguhe dintlik dimari ublik yen geger keculik dhisik parandene malah disiksa karo penggede. Pajeke saya nekek gulu parandene ning dhuwur malah bancaan iki kelakuan apa? Ngapunten, bener apa ora kandhaku? Nggih, leres. Pancen saperangan para pejabat Ngastina kados mekaten, ning ugi wonten pejabat ingkang sae. Ingkang nuwun sewu, lambangipun menika wit waringin, warninipun kuning. Niku sae merga nguri-uri dhumateng kabudayan, nglipur dhumateng para warga ingkang sami pinarak wonten mriki sedaya. Niku tiyang sae. Ora perlu kakehan gunem sing tanpa guna. Hukum sing pungkasan sing bakal ndok tampa ya kuwi hukum karma utawa hukum dharma. Wong nandur bakal ngunduh, utang bakal nyaur, nyilih bakale mbalekake, ndandake bakale ngenggo. Gandeng dina iki wis akeh senopati sing padha mati. Yen nganti kowe ora gelem dadi senopati aja takon tak remet dadi glepung.
Sikrapala kang tumingal campur samya medali ler tatik wilating kata dah wangkong mengoncang niti bencang sangaji micelo latinya ngedali wuwus trasta surawilaga kaya puta singa pragil pasti jonggo dendanyo mangambak boyo Kawula nuwun sewu Kakang Papih Harya Sengkuni kepareng miji dumateng ingkang rayi ing Plasa Jenar kula nyadong dawuh kalilan kula cumadong dawuh Kakang Patih kadang-kadangku adi-adiku ratu sakembaran kowe Gajaksa lan uga Sara Basanta apa to sebabe kowe adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake merga ana bab wigati ingkang bakal ndak babar wis akeh asil bumi lenga bumi Ngastina sing ditewu kaya banyu diwenehake marang negaramu ya kuwi Plasa Jenar sing tegese wong Ngastina banget anggene tresna kelawan Plasa Jenar. Nah gandeng ripalungguhan iki Bratayuda wis dadi purpun Kakang wis pinilih ketiban sampur nampa pakurmatan mongko dadi Senopati Agung. Mula kang mangkono ripalungguhan iki genti tak jaluk labuh labetmu dharma bektimu marang para warga ing Ngastina mligine marang panjenengane anak Prabu Duryudana sing dadi Senopati Agung Patih Sengkuni wadene Senopati Peksa kelawan Sara Basanta. Yen tetelo kados mekaten boten langkung sendika ngestaken dawuh. Bidal bincang menapa Kakang Patih? Nadyanto rambatan pundak sambung obor colok lintang. Liwat dalan sisih etan muga-muga men nemu bejo lan kamulyan. Wadya bala sakanane saka ing Plasa Jenar budal dina iki. Jopeng diri sawing bring hati maton lanang cekel danang. Ayo ditumpes kaya apa para Pandhawa. Kita akan dawuh Kakang Patih.
Oh,
Oh. Wah. Ah. Oh. Hey. Oh. Ah. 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 Oh. Ah. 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 Wor-worahan ngaraning ngajuret kong makuru kongsa teteka yaba tulo panjriten turak ngesti perkata ingkang dosa layu kuatita lagi wae aku ngambah Tegal Kurusetra ana satriya bungkik kakek kunting tangting brengo sisak kepel sisih aja nganti kowe mati tanpa aran ngaku sapa kowe lek nom mripatmu jerengen gobokmu satriya swala bumi ya ing lisan pura jenengku Raden Setyaki dasar para nyata wis sapa lan barisan saka ngendi mburi saka negara ing Plasa Jenar Kesetis sembanku Prabu Gajaksa Sara Basanta kumandang garba kang dadi aran aja kowe sing maju ana madyaning pabaratan kowe nyimpanga kowe nyingkira kowe mundur endi agul-agul bebantenge Pandhawa sing jenenge Werkudara kon maju lak kokop geti aja delangap-delangap aton ngucap kowe bisa ketemu kelawan Kakang Mas Werkudara waton pinter jebol diadani Setyaki piye apa abang wani karo aku dene apamu sugih kendel bondo wani legan golek ngomongan bupunuk golek pasangan prangi tatal grajem tibane Kyai Lanjari mbuh dadimu
yo. Yo. Adik kamu. Hah? Woi, yo. What? Lo, ayah, beres. Ada ya. Weh. Wah. Bener. Dan ampuh tenan. Ampuh apa gue? Batak nyokong luhur dasar kakak warnanipun Kanjeng Sri Narapati
Iblis anak setan membo menungso. Wadya balaku saka plasa jenar mungsuh dapur Setyaki parandene do dadi gotongan. Aku weruh kae sing omahku kaya wong bingung kaya dilolosi kebebayune Werkudara. Werkudara, dina iki dina pungkasamu ngadhep ana ngarsane Bathara Yama Dipati bakal cemplungne ning yomane. Sawangen Prabu Gajaksa. Tak udani Traca Bala kakon borot wadukmu. Wong Sekti Mandraguna, wong ampuh.
metu saka kandangmu Werkudara. Kowe aja gembelo sirahmu aja ngendel-ngendelke. Nadyanto kowe wis bisa mateni senopati prajurit Ngastina pirang-pirang. Nen kowe adu arep karo Prabu Gajaksa, ora bakal ana menange. Janji ora ileng tak kedhepake. Kokop getihmu ora modal derajat apa? Ini wis adus kringeti bayarane piro? Oh! Oh! Hat! Oh! Wong apa? Wah! Wah! Jedul saka lemah ampuh ngguriku sumur kok Mas. Sawa Satria Madangkara Brahma Kumbara. Brahma sapa? Brahma Kumbara. Iki kakange si pedang setan sing jenenge Mantili. Duwe pedang setan nyatane Digdaya bisa ngalahake sing jenenge Lasmini. Nadyanto Lasmini kedanan karo aku. Brahma karo Lasmini padha karo dalange karo Sinden Kesi. Apa men karo bangsa kaya ngono kuwi cetha lamun to lairmu bareng karo radio. Ya sak baterene Mas. Wah. Bani Jet Li Mejet Siap Hong Sawoi preman Sumarata. Aku sing tukang nariin neng pasar. Aneh-aneh hilang nyawamu. Suramrata, Jayamrata gerbuten aku. Sayuta Mara saketi wuri. Ampian kaya wong jala, rebuten kaya menjangan mati. Ora bakal gigrek wuluku salombo. Maju para ngarsa, klakon mati dening kowe aku. Piye? Maju para ngarsa, klakon mati dening kowe aku. Walik mati dening aku kowe. Pancen tak walik. Aku perang butuar bunuh diri. Bek ngono. Timbang ning omah ya dhewe-dhewe kredit ta, Dek. Bongko mbok wis. Pateni tenan patenono. Hop. Gendi. Gendi. Sirah. Ping 3, gendi kowe engko ping 3. Yo. Pecah. Ora apa-apa. Pecah. Ora apa-apa. Pisang kas. Sigar sirah. Ora apa-apa. Ampun tenan kowe. Gandeng kowe Sekti Mandraguna tak dongake dadi ratu ingkang mblegedhu kondang kaloka besok mati entuk swarga. Aku njaluk pamit. Kowe sik. Aku ngantem kowe lunga ora. Ngapa? Inggo. Adate mungsuh tak antem tanganku tengen.
pecah sirahe mletik polone sigar merapat sing dadi bathoke. Cangkemmu aja omong ngono kuwi ta. Ngantem ndang ngantem meden-medeni mungsuh. Hah? Pecah. Ora apa-apa. Wah ampun tenan iki. Pindungkas. Hop. Pecah. Ora apa-apa. Pisan gas. Pecah. Ora apa-apa. Tambahan siji. Tambahan siji. Tambahan siji. Tambahan siji. Tiangki tulungono beta tiangki. Oh. Oh. Wah. Wah. Hey. Oh. Oh. Wah. Wah. Oh. Werkudara aku kapok Werkudara. Werkudara aku kapok Werkudara. Ngapura aku ngaku kalah Werkudara. Aku ngaku kalah. Kakang Gajaksa iki piye Kakang? Mongko adate Werkudara yen nyandak musuhe tangan kiwa tengen mesti bakale aku karo kowe didu sirah padha sirah. Cangkemmu aja ngelekne. Didu tenan adate mesti didu ngelekke didu ala-ala. Mawut kang katrajang ing tahana wadya sangkep kaprabon prang kang abramarkata ngrembyah kakehan cacah ngreda kakehan jiwa wadya bala saka plasa jenar kapengkok ing Pancabaya bayane do mblenjani klebu adiku sakloron Gajaksa Sara Basanta ndak dama-dama ndak gul-gulke parandene malah pecah sirahe kaya mengkono merga katrajang kridane Werkudara. Werkudara aja gembela sirahmu. Sawangen Senopati Agung Ngastina Patih Harya Sengkuni. Kowe menang karo Harya Sumenak sembah sak cindhel abangmu.
ayo sayuta mara saketi wuri ampian kaya wong njala rebutan kaya menjangan mati Werkudara gandeng kowe sing mateni adikku Gajaksa Sara Basanta utang wirang nyaur wirang tang pati nyaur pati pirang-pirang lelakon para Pandhawa ngrasake sengsara merga cangkeme Patih Sengkuni Ripalungguhan iki pangadilan saka Gusti sing bakal mbok tampa. Apa abamu kok kira aku wedi wae piye? Maju para ngarsa. Ayo tandingana Sang Senopati Agung, ora kelakon glundung ndas nak guroni batangmu. Manut petungmu Sengkuni mesti mati ta. Nyatane sawangen ora mati. Aku isih urip merga saben-saben aku mati mesti tak golekne korek tak sumetne. Terus ngerokok kedal-kedul. Sawangen Werkudara we kecilik Sengkuni isih urip. Ayo. Ayo entek nalarmu wele sawangane. Petro nun Patih Sengkuni pripun duwe daya ngidap-ngidapi kok saged saben-saben tak tibani kuku Pancanaka mudhar bali urip meneh. Patih Sengkuni niku yo tek nyolong pethek mula kuwi nganti aku bingung kami gilan mungsuh karo Patih Haryo Sumban. Lajeng sakmangke kersanipun bapakmu kon rene. Bapak sinten? Pak Sukron Suwanda. Betul. Bapakmu Semir kon rene. Sakniki? Yo. Lah niki? Niki bapak pun teka mumpung dereng tilem mangjak jagongan. Mbegegek ugek sadulita mel. Pripun, Gus? Sembar. Pripun? Sengkuni ngidap-ngidapi. Tak tibani kuku Pancanaka mudhar bali urip meneh. Tulungane kowe wong lawas mesti ngerti pengapesane Sengkuni kudu dikapake. Kedap.
kula pirsanane rumiyin. Nyapa e, Gong? Arep mene amplop apa piye? Ngene iki jenenge ora adil. Ora adile mapan nggondi. Iki mau Ndara Werkudara ngerti apa sing dibisikke Bapak Semar. Kowe ya ngerti apa sing dibisikke Bapak Semar. Wong papat sih ora ngerti gur Bagong tok. Diarani aku wong petuk no malian ngene iki. Apa to? Sing dibisikke Bapak Semar nang Ndara Werkudara apa? Kuwi ngelmu dhuwur, ngelmu luhur. Yen pengko ora siap nampa kawruh iki, iso kowe malah salah kedaden dadi buta kaya Sukesa kae. Niki mergo gawat ngelmu iki. Ora usah gawat-gawatan lah. Jenenge gawat kaya apa lak kena diwiradati, kena disanati. Sing penting kupingku krungu, rombongan ra krungu dhewe ngene amale bingung. Sing dibisikke Ndara Werkudara saka Bapak Semar. Jer Basuki mawa biya. Tegese Kelakone Panjangka kudu mawa pangorbanan. oke, maknane Waton kowe gelem ngetokke dhuwit 200 tak bisiki kowe. kowe karo dulur hitungan men. Ora hitungan men barokah. Kabeh kudu ana dhuwite, ana pitukane, ana mahare. Oh iya. 200 ki anyar. Ikhlas. Ikhlas lahir batin. Ya, tak bisike kowe. Heeh. Nganggo eling-eling ora? Ora sah apa ora. Ning lu'a meremo. Oke. Dirungokne ya. Oke. Sing dibisikke Semar karo Ndara Werkudara mau ora ana liya kejaba silit. Hah? Astaga naga. Masa kuwi? Mbok picek ya kuwi. Yen tak percaya takono karo bapak. Ora mungkin 200.000 lho, Ndra. Ning atase aku kelangan dhuwit 200 padha karo nabuh semengi. Masa gore entuk silit? Demi Allah, mau sing dibisikke ya kuwi. Kebangetan jenenge kejem larang banget. 200.000 entuk kuwi. Paling ora sandinge apa piye lho. Pambine ora, wis kuwi kok gelem ya kuwi, ora gelem ya kuwi. Wah, jahat banget iki ora. Petro, nun. Wah, sing ngendi iki? Ya ampun, gede tuwek anak wis 3 mosok ora roh sampean ora. Ya ora ketone jari ini mang sisihke mriko sik. Niki mang telangkupne teng ndase sengkune. Nah. Lah niki lak Ciluba. Antang-antang geyang, gentang-gentang katir, kaju-kaju leder. Lenggales nganti kaya ngono elok temenanan Den. Piye iki? Mang tibane kuku Pancanaka. Niki ketok ngece mergo kula sawang niki ketok lek mencap-mencep niki. Lah niki lho mencap-mencep niki ora di. Mang tibane Aku njaluk ngapura Werkudara. Aku ngrumangsani luput, aku ngrumangsani kleru.
wong nandur bakal ngunduh karma sing dok sandang mati dina iki mati Sengkuni aja Werkudara mudhar tenan aja Werkudara gek ndang gek gentenan kancane ndang blus ngoten ndang bayar ngono lho kan mau ngomong dipandeng ae ora ngerti-ngerti isu cilaka sampean ora pirang-pirang lelakon Pandhawa nemahi karuna merga patrape Sengkuni tak terke ning neraka jahanam kowe aku wis apal ndak dianggone aku ta terus ra nengane ora diambu dhewe aidan Bagong nun wene anjen apa ora kena ora mesakne kabeh putih Kenapa-napa kula niki lek ngenten niki dikai apa gelem ngeten niki. Kok tak mangkake napa kemawon kula anggap minyak wangi men sing katresnanku saya seneng kalih kula. Nah, nggih kenapa-napa. Mangdungake nggih kula sakinah mawaddah warahmah. Iya. Yen lahir calone anakmu kulite kaya zebra cross. Wedasmu ya. Enten napa nek guyon ngoten enten napa? Iki. Haji. Gilani ndang iso mriko. Kuwi ngapa? Mosok Ratu Ndarawati. Ngapa? Kena ambune silit. Saedan nang iso. Loko bangsa